Mak info seputar Desa Kedung Bunder, Kecamatan Sutojayan, Kabupaten Blitar, Mak ya. Iki sampean kabeh wis tau apa urung liwat kene. Ya iki termasuk dalan jurusan, Mak ya, dalan jurusan. Baik iki jan dalane ya wis penak, dataran rendah, sejene dalan jurusan. Lah ngarep iki enek perempatan, Mak ya. Perempatan iki lek sampean ngiri utawa ngidul, pingko tembuse ya Pantai Tambakrejo kono lho. Dadi wong daerah kene lek Tambakrejo liwate kene iki. Saiki dalane wis lumayan penak. Engko rono iso teko Bakung, ulone engko iso teko endi ya? Anu kae lho, bejene Gawang, Bakung ku iso teko ngendi-ngendi JLS pokoke iso teko Pantai Pasur ya iso liwat kono. Wah, lah iki lek ngulon terus sekiner ngulon, wingko tembuse iso Kademangan, Ulon Rejo Tangan, Ngunut, Tulungagung, Trenggalek, Ponorogo, Wonogiri dan lain sebagainya. Pokoknya ya termasuk dalan jurusan Blitar Malang Tulungagung. Lah ngarep iki pondok, Mak, ya iki pondoke Pak Kiai Agus Muadzin lho. Ya kira-kira enek apa orang iki sing nyekolahne anake ning kene, sing mondokne anake ning kene. Iki termasuk pondok sing paling akeh santrine sak Ludaya ya ning kono kuwi. Wah, jan ses tenan ya. Lah iki etan kidul dalan iki SMA 1 Sutojayan. Ki enek ora di antara sampean kabeh sing mbiyen alumni kene iki. Lah ngono kuwi ya komen aja mek cukup di pentelengi tok ya dipitet jempole barang ngono lho Mak ya. Weh lek dalane ya semening ses luar biasa. Sing ngarep iki POM wilayah Ludaya, ngulon iki perbatasan wilayah perhutani Mak. Ya wis Mak ya infone.